Sampeyan wedi? Ora wedi, ning aku wedi yen ditukani Koko Prabu Ndorowati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean iku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula mung kawula. Nek kula ajeng dikeroyok Kurawa sampean duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatriyan sampean. Iya. Nggih. Ora usah wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa sendaki duwe gada wesi kuning? Jupuk. Tantang Baladewa, Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Engko meng ngono kok mundur. Wah, dipisi presane bayi akeh. Isin Setyaki Senopati Ndorowati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piyayi akeh. Ngono Bagong. Nggih, ya.